Ajak-ajak marak lan ngabdi Gusti. Panglimbang 5 menit kapetik saka serat Rasul Paulus marang pasaman suci ing Roma bab 10 ayat 9 tekan ayat 18. Dek jaman isih mulang biyen, kasenenganku ngajak murid-murid kang ndak wulang sregep hidup menggereja. Selaras karo jejibahanku minangka koordinator kegiatan biut paroki, aku ngajak bocah-bocah mau dadi pendamping biut. Ing kegiatan biut, kejaba mbelajari murid-murid mau dadi pendamping-pendamping biut kang mumpuni, nanging uga ngupayakake padha tansah caket Gusti kang diwartakake marang bocah-bocah. Aku darbi pangajap, kanthi cawe-cawe bot reporting pasaman suci, murid-muridku mau iman kapitayane kejaba jinaga kanthi becik, nanging uga bisa tuwuh ngrembaka kanthi becik. Pengalamanku ing cecolo ndak aturake marang panjenengan poro pandemen PLM minangka pancatan lelimbang pribadi sarto sumbangsi Santo Andreas Rasul kang sidane podo kita pestakake dino iki. Santo Andreas mujudake salah siji saka Rasul 12 kang panyengkuyung sarto panjurunge marang karya kaslametan dalam Sri Yesus munju. Terus terang, pengalamanku yang cecolo antuk inspirasi saka kapribadin sarto sawetara tumindake Santo Andreas. Sawetara tumindake Santo Andreas kaaturake ing kene. Sepisan, Santo Andreas darbi labu-labet nglarapake sawetara wong Yunani ing ngarsane Gusti Yesus. Dek semono, wong Yunani kalebu wong kang kaanggep kapir. Nulodo Santo Andreas, aku kupiyo nglarapake murid-muridku lan bocah-bocah biut sowan lan tepung marang Gusti Yesus. Kapindo, margo pambiyantune Santo Andreas, kang nglarapake bocah cilik kang nggawa roti limo lan iwak loro, Gusti Yesus bisa luwih prayuga yoso pangeram-meram nikel tekokake roti lan iwak, kanggo ngrangsum wong 5.000 cacai. Kaya dene Santo Andreas, aku uga migunakake daya-daya kang ndak duweni, sarta jejibahan lan wewenang kang kapercayaake dening pasaman suci lan sekolah, ngrawuhake Gusti Yesus jroning kegiatan biut. Jroning kegiatan biut, aku kabeh padha ngrahapi lan maneges sabda dalam Gusti Yesus, sang roti panguripan. Katelu, Santo Andreas mujudake salah siji saka murid papat kang miterang bab tekane dina wekasan. Saka kupiane Santo Andreas sakonco binuka kekeran anane dina wekasan sarta apa kang kudu para murid tindakake kanggo ngadepi mangsa kang banget wigati mau. Para sutresna PLM kinasih, awit labu-labeti Santo Andreas, awake dhewe bisa tepung Gusti Sang Mesias sarta warto kabungan kang kaasta kanthi luwih prayoga. Kepara awake dhewe pinarengan nyumurupi kekeran tandha-tandha dina rawuh dalem kang kapindho. Ing jaman saiki, awake dhewe uga tinimbalan nglarapake marang Gusti Yesus, sapa wae kang kepingin wanuh sarto necep sabdo lan piulang dalem amrih uripe tan soyo penuh. Saiki ayo podo munjuk, kunjung asmo dalem yang romo, soyang putro tuwin yang roh suci, amin. Santo Andreas, nyuwun donga pangestu dalem, amrih kawulo saged nglajengaken menapa ingkang sampun panjenengan tindakaken kangge nyengkuyung lan manjurung karya kaslametan dalem Gusti. Mugi linurno yang Rama, yang Putra tuwin yang Roh Suci, kados ing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Konjo ngasmo dalem yang Rama, so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.